Nyuwun kula nuwun sedulurku, saudaraku, kali ini di channel ini kami akan tampilkan salah satu video pernikahan pengantin adat Jawa di salah satu acara resepsi pernikahan. Tapi sebelumnya silahkan untuk di subscribe, like, dan share supaya channel ini bisa berkembang dan bisa bermanfaat untuk kita dan bisa untuk menjadi media kita untuk belajar bersama-sama tentang budaya Jawa, khususnya di bidang tata cara dan MC pengantin adat Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun lumunturing pudyastawa saking Gusti ingkang Maha Asih, hamba bardaya pangaribawa ingkang tumantuk dumateng para kawula tasih. Kadhehna ing wekdal menika panjenengan lan kula saged kempal manunggal kanthi karaharjan, katentreman, kabagyan sarta kabagas warasan. Nuninggih langkung rumiyin sumangga sami manungku puja dumateng Gusti ingkang hamurba masesa. Mugi-mugi sariring gati wiwit purwa madya dumugi wasana lulus raharja kalis ing rupeda. Para pepunden, para sesepuh sumrambah, para sanak kadang, pamong mitra pitepangan ingkang tansah pantos hanampi pakurmatan. Nuninggih mundi dawuhipun ingkang hamengku gati Bapa Kisrodi ingkang wonten ing rikalenggahan menika sampun kalampahan hanetepi darmaning sepuh hamiwaha hamardi siwi hamalakramaken putra putri kinasih nuninggih Dyah Ayu Kartika Oktianasari sampun kalampahan daud kala wau kaliyan Bagus Amar Akbar Fauzi atmaja nuninggih Bapa Haji Herdi Irianto saking Bantar Kawung Brebes kalebet lalatan Jawi Tengah sisih kilen. Ing rikala kalenggahan menika keparenga kula ingkang kapiji handhiraken lampahing adicara pahargyan ing siang menika. Lampahing adicara ingkang sampun rinakit dening keluarga ingkang mangka sepisan inggih pambuka. Adicara ingkang urut kalih deninggih lumaraping risang pinanganten putri kalajengaken panggih pinanganten ngantos dumugi ing adicara kacar kucur sak panunggalanipun ngantos ing adicara sungkeman. Adicara ingkang urut 3 nggih atur pambagya harja minangka adicara ingkang urut sekawan manengku puja ingkang imangke badhe kasalirani dening Bapa Haji Nikmatullah. Sangya para tamu kakung sumawon putri ingkang winantu ing pakurmatan megaten wau menggah rantamaning adicara ing wekdal menika. Sumangga ngenut lampahing adicara wiwit purwa madya ngantos paripurna pahargyan ing siang menika. Kepareng aturi kawiningan bilih ing wekdal menika pinanganten sarimpit sampun samekta ing gati. Pramila sumangga kanthi sesanti kawiyaing warana kinarya sarana memayu hayuning sasoma. Sumangga kula dherekaken hamiwiti adicara menika kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Sangya tamu minulya kakung sumawon putri ingkang winantu ing pakurmatan sampun titiwancinipun lumaraping pinanganten putri kairing kanthi gending kodhok ngorek. Tatasing ratri gumanti rahina jumeduling Hyang Pratangga Pati ya Sang Hyang Bagaskara ya Sang Hyang Surya saking bang wetan angu-anguaning kenditing Cakrawala ndedel wiyadi madani sagung dumadi.
Sanajan to kelingan mega sarta gunung-gunung parandene bisa madangi jagat raya, sumamburat cahyane dumugi Desa Kupangan, Kecamatan Sukoharjo, Kabupaten Wonosobo. Hanujuri sajuga titaing Gusti ingkang sinuba asma Bapa Kesra didalah Ibu Trihayati ingkang sampun kalampahan hanetepi darmaning sepuh Hamiwaha Hamardi Siwi hamolokramaken putra putrinipun Kusumaning Ayudyah Kartika Oktianasari. Kalampahan dawuh kalian Bagus Amar Akbar Fauzi Atmaja inggih Bapa Haji Herdi Irianto saking Bantar Kawung Brebes kalebet laladan Jawi Tengah sisih kilen. Wus ndungkap wahyaning mangsa kala tumapaing prastawa gati nunggih upacara adat panggihing pinanganten sarimbit. Nalika samono pinanganten kakung lumaksana hanuju mring sasana piniji, mekaten ugi pinanganten putri sampun jengkar saking palenggahan harsa hamapak rawuhipun ingkang Raka Garwa. Lon-lonan geni lumaksana pinanganten kekalih pratandha suka hanengenaken mring rasa pangati-ati. Dupi wus samya caket geni lumaksana pinanganten kekalih samya pagut tinggal tumuli kumlawe astane samya bebalangan gantal. Gantalan dumadi kang sedah ingkang lininting matemu rose tinangsulan lawe wenang seta kinarya pralambang manunggaling sih katresnan jati pinanganten kekalih. Pindhane suruh sanajan dinulu beda lumah kelawan kurebe parandene lamun ginigit padha rasane. Ing mangke pinanganten kakung Gya amarpegi ponangan 3 tumuli tinapak ing padha pecah sanalika. Sayekti kinarya pralambangan tebing tekate nggenya badhe mecah saking panggulawentahing Rama dalasan ibu harsa madeg bali wis memandireng pribadi kinarya sarana tumangkaring wiji murih lestarining tumuwuh. Katingal pinanganten putri daya-daya anjengku sarwi sumembah tumuli hamiji ki samparanipun ingkang Raka Garwa. Kinarya pralampita prasetyanipun pinanganten putri nggenya tansah setya bekti mring guru nadi ing salami-lami. Ing pangajap mugi sedaya lelampahan kirang prayogi ingkang sampun kawuri den wiji ki murih musna kantun watak budi rahayu kinarya sangu hanggayuh kamulyaning gesang bebrayan. Nalika semono pinanganten kekalih sampun jumeneng jajar hakekanten asta sampating busana ingkang hangemba busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa kawuryan abyor mompyor pating galebyar pating calorot pindha Kartika gumingsir papan. Meloking wadana sumuna gilar-gilar pindha kencana binabar. Lamun cinandra kasulistyaning pinanganten putri sayekti luwih warna kurang candra. Dasar sedeng dedege mantes ingging sarira sasolai milangoni lelewani tansah hanuju prana. Hanggambaraken lamun pinanganten putri tuh wanodya ingkang pinter bekti marang kagunge. Pinanganten kagung kawuryan ngagem busana ingkang hangemba busananing Narendra. Lamun kaduluking Mandrawa katon agung Prabu miwah Prabawa. Agung ateges kebak ing kaindahan kang sanyata adiluhung. Prabu pindha jejering Narendra kang kebak ing kawibawan luhur. Wondene Prabawa sayekti sinung Prabawa diendah milangoni. Dasar penganten kakung Bagus pasuryane mikolei piadege katon lamun bawa leksana bebudene. Saumpama tamtama sayekti sembada wiratama pawira jayeng palugon tatat tangguh tanggon tanggung jawab prapteng ngendon. Sanajan lon-lonan genira rumaksana
Parandening mangke pinanganten Sarimbit wis ngancik unggian kang tinuju inggih sasana Adi Mulya. Salajengipun badhe kalempahan upacara kacar kucur. Upacara menika hanggambaraken bilih jejering kakung wajib paring guna kasupaya dumateng ingkang garwa. Sedaya hasiling pakaryan kedah kaparingaken datan wonten ingkang kasingadaken. Pinanganten putri hanggadai wajib hanampi gunakaya peparingipun kakung kanthi nastiti ngati-ati den cakaken kanthi permati murih raharjaning keluarga. Upacara kacar kucur sampun paripurna, salajengipun gya hangadani upacara dahar walimah. Pinanganten kekalih samya dahar kembul dulang tinulang, menika kinarya pralambang prasetyanipun pinanganten kekalih nggenya nedya sebaya papa sebaya mulya. Pait getiring ngagesang bebrayan nedya karaosaken sesarengan. Upacara salajengipun inggih adicara sungkeman. Dupi priksa lamun para pepunden catur sampun kepareng lenggah. Pinanganten Sarimbit daya-daya jengkar saking palenggahan gya ngaturaken sungkem mring Rama dalasanipun. Candrane tansah kairing puja, mugi tansah rahayu. Nalika semono sampun jengkar sang pinanganten Sarimbit repepeh pindha sata matarangan ngabyantara ing ngarsa Rama saha Ibu. Wadana tumungkul yayah konjem ing Bantala tangkeping asta sumembah sinartan eninging cipta nyadung pangastawa saking Rama dalah Ibu. Gilir gumanti pinanganten Sarimbit ngaturaken sungkem ring pepunden catur. Sanajan lir sinendal mayang penggalipun Rama Ibu dupi hanampi sungkemipun ingkang putra. Parendene para pepunden catur samya paring donga pangestu dumateng pinanganten Sarimbit, mugi-mugi nggenya badhe amangun bali wisma ing madyaning bebrayan agung tansah manggih cempaka mulya sewakul gedene. Liripun sageda tansah sembodo kang sinedya, jumbuh ingkang ginayuh lan dumugi ingkang kaesti. Lestari pinestening jodo antut runtut bagya lan mulya tebih saking goro godha lan rencana.